بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة وأعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم وأعلم بمن اتقى أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى صدق الله العظيم. Mangsuli sekedik. Qala Allah Ta'ala walillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Walillahi laniku kagungane Allah mautai opoe fis samawati kang ono ing pira-pira langit. Wa ma lan opoe fil ardi kang ono ing bumi. Ae huwa te Allah iku malikun dat sing miliki lidhalika marang ma fis samawat lan ma fil ardi wa minhu termasuk dalik ad-dallu utai wong sing kesasar wal muhtadi lan wong sing entuk pituduh niku nggih Allah sing damel yudillu nyasarake sapa Allah man ing sapa ya sya'u kang ngersakake sapa Allah wa yadilan nudake sapa Allah man ing sapa ya sya'u kang ngersakake sapa Allah sedaya niku Allah sing ngersakno. Lah setiap Allah ngersakno sing paling kathah mesti dibarengi sebab. Dadi ana wong rantuk hidayah ya pancen ora gelem membuka hati. Wong to hidayah pancen ana ikhtiar. Gelem ngaji, gelem ngrungokno, gelem maca, gelem neliti. Liyajziyal ladhina asa'u bima amilu wa yajziyal ladhina ahsanu bil husna. Sedaya niki Allah sing gadah, Allah sing damel, Allah sing nentokno. Lamun ana wong kesasar panci Allah sing ngersakno. Ning ora berarti Allah iku rida marang wong kesasar. Senajan Allah sing ngersakno. Lihat jia supaya mbales sapa Allah alladzina ing wong akeh asa'u kang padha tumindak elek sapa ladina bima sebab tumindak amilu kang padha nglakoni sapa ladina rupane ma minasyirki saking tumindak syirik wa ghairihi lan liyane syirik mulane lihat jial ladina asa'u digandengi bima amilu iki sebab deeling tampa siksa iku ya mergo deke melu tumindak ana ikhtiar semanten ugi wayat zialan supaya bales sapa Allah alladzina ing wong akeh asanu kang padha berbuat baik sapa ladina oleh berbuat baik bit tauhidi kelawan nyuwijake marang Allah iki sing berkaitan kalayan akidah
wa ghairihi lan liyane tauhid rupane minat ta'ati sange pira-pira bentuk ketaatan niki sing rumminangka tumindake gauta. Mulane iman Islam niku mboten saged dipisah nggih. Iman to ora diwujudno nang perbuatan ku jenenge iman ning ora Islam. Mboten ketampa sing ngerti sapa wong. Iman ku nek jero ati. Lah perwujutane diketokno ana salat, ana poso, ana zakat, pertama kali maca syahadat. Semanten ugi Islam dak iman. Nggih, ya salat, ya poso lumrahe wong berah, tapi atine ora percaya nang Allah lagi jenenge wong munafik. Ayat mriki wong sing berbuat apik dibales bil husna kelawan kebagusan mergo ana sabab napa tauhid lan taat. Keyakinane ati lan tumindake gauta. Dibales bil husna kelawan piwales kang bagus apa iku al jannati yaiku swarga. Wa bayyana lan nuli jelasake sapa Allah al muhsinina ing wong-wong sing do berbuat bagus. Sapa al muhsinin mau yaiku alladzina ahsanu. Alladzina yaiku ngake yajtanibuna kang padha gelem ngedohi sapa ladzina kabairul ismi ing pira-pira gedene dosa wal fawahis lan pira-pira dosa kang jember. Ana kalane fawahis diatafno ring kabairul ismi iki tunggale. Dadi iso kabairul ismi wal fawahisa rupane tumindak kang jember padha karo kabairul ismi. Tapi terkadang fawahis niku dipun maknani zina. Dadi nek kabairul ismi wal fawahis ini adful khas alal am illallamama kejaba dosa cilik-cilik. Tegese senajan wong mau nglakoni dosa tapi cilik iku ijeh termasuk wayat ziyalladzina ahsanul ahsanu bil husna. Ijeh kelebu alladzina ahsanu senajan di dosa tapi cilik. Wa telamam sigharu dzunubi ku pira-pira cilike dosa. Contoh kan nadzrati kaya dene mengeti. Niku wonten kafe mestine kan nadzra. Wal kublati lan nyucup, walam sati lan ulek-ulek. Fa wa mongko ta illalamam istisnaun mongko ti niku istisna mongko ta. Wal makna ya maknane lakinil lamamu tetapine dosa cilik. Yufaru iku katut di ngapura apa dosa cilik asal bijtina bil kabairi kelawan ngedohi pira-pira dosa gedhe. Napa ale damel wudu ngene. Lan yen dawuh nika wa bijtina bil kabair tu faru saha irun wa jal wudu yukafiru wonten dawuh nika. Wa bijtina bil kabair tu faru saha irun sebab gelem ngedohi dosa gedhe. Dosa sing cilik-cilik niku terkadang Allah ngapura tanpa tobat di ngapura. Bahkan dinggih wudu ilang wajah lan teko al wudu apa wudu ya kafiru iku bisa nglebur apa wudu ing dosa cilik. Inna rabbaka sering kula contohaken napa winginane sampun malah anak nalika dikongkon ibuke isah-isah dak gelem ibu iki nggondo bojang nyel tak ciweli ae goleki wape diciweli rek ketemu ning ngler gabah ya wis kira dosa cilik di ngapura mergo dhek ninggal sing dosa gedhe. Anak mecahno apa jenenge piring wah bapak eling gonduk ra karu-karuan. Wanake diluru. Abi digebuki piring mbok pecahno. Lagi muni ngono pakane mlaku nyanggul TV dipanganake ora pecah. Ora sida ngamuk. Dosa cilike wis di ngapura.
Inna rabbaka temenan sedune pangeran sira wasiul maghfirati ku zat sing jembar pengapurane. Ngapura bidzalika kelan mengkono dosa cilik wa biqabuli taubati lan kelawan nampa tobat kanggone sing dosa gedhe. Wa nazala lan temurun apa ayat wana zala lan temurun opayat ngarep mau fiman nerang nawong kana kang ono sepong yakulu iku ngucap sholatuna syiamuna hajjuna sholatku posoku iku hajiku. Ini kadang nek berhaji rati undang pak haji gelo ngira kerumongso duwe haji tapi nek bar sholat ora diundang pak sholat kok ora gelo ngira huwa ta'i Allah a'lamu iku sing ngudaneni ay alimun tegese ngudaneni bikum terhadap sira kabeh idh ansha'a nalikane mujudake sapa Allah kum ing sira kabeh minal ardi sangka lemah. Allah iku roh kowe do tumindak apik pirae Allah roh tumindak elek pirae Allah roh wong pancen sing gawe mulai digawe teko lemah ngasek dina iki Allah kabeh sing gawe. Idh ansha'a nalikane mujudake sapa Allah kum ing sira kabeh minal ardi sangka bahan baku lemah yaiku Nabi Adam. Ai khalaqa tegese gawe sapa Allah aba'akum ing bapak sira kabeh Adam rupane Nabi Adam didamel minat turabi saking lemah. Sing gumono ngira lemah kok iso metu balunge atau se kaya ngono. Metu untune atau se kaya ngono. Untu iku modot. Ning angger wis dawane semono mandek. Kapan wis metu atau se kok kaya ngono. Monggo asale teko jero iku empuk. Luweh gumono malih jenengan nek mirsani manuk merak. Awake cilike semono kok iso ngetokno wulu dawane semeter. Kelire dhewe-dhewe. Engko nek copot ya kok metu neh ya kok ngono neh. Nggih. Iku kelir iku teko ndi ni. Masyaallah, manuk merak ning lho. Lar kok dawane sak meter. Metu teko jero daging. Teko saka ndi warna-warna niku pakanan sing dipakan sing dipakakno nggih padha niku jagung kali sing dipangan pitik niku padha dipangan doro padha. Nek manuk pitik ngoten kan lare cekak-cekak kira niku duwane sak meter liwat sing ngoten lare niku kuat nyangga beban gedene sakmono ambane sakmono niku tenggene bruto. Ya iku nek dibubuti kan teko brutu kabeh ning. Wis dijentirno. Wah, ambane kontes ngoten iki manuk merak. Lah Nabi Adam didamel sangka lemah, ya kok iso dadi mripat. Ana kurniane, ana wis sembarang kalire. Kabeh serba otomatis. Wa idh antum badane Nabi Adam wa idh antum lan nalikane ta sira kabeh iku ajinatun isih rupa bayi sing dikandung. Lafal ajinnah jam'u janinin jam'e lafal janin bayi sing dikandung fi butuni ummahatikum ing dalem pira-pira wetenge ibu sira kabeh. Oh nazala faile budi wau. Wa nazala lan temurun apa ayat ngarep iki nggo mboten sing keliwat mau. Wa nazala lan temurun apa ayat ngarep iki nggo fiman nerangake wong kana kang ana sepung yakulu ngucap sepung ngger sithik kuwe aku bar salat ngene wong daerah kono iku pinter aku sing mulang
kae aku kabeh sing nulung aku kabeh anggere sithik ngono ngakoni ngamale. Luke kok iso do rumangsa ndek ngamal ndek salat ndek haji sembarang mboten nggo aku kudu arti kuwe tak kepiye. Aku kurti kowe kabeh wong sing gawe ya aku kok. Sing Nabi Adam tak gawe teko lemah ya aku, kowe tak gawe rupa sangka sperma dikandung ibumu nok njero wetenge ya aku. Fala tuzakku, mongko aja padha bersih-bersihna sira kabeh. Rumangsa resik sira kabeh. Angfusakum ing awak sira kabeh, tazkiyatun nafsi. Iku nek rumangsa resik keliru, nek mengupayakan resik sae. Nggih, mulane rumangsa dosa sae. Bener rumangsa dosa. Nggih. Tapi rumangsa bener niku elek. Dadi sifat rumangsa niku nek digabungno sifat elek dadi apik, nek digabungno sifat apik malah dadi elek. Rumangsa pinter, rumangsa sugih, rumangsa rasa, rumangsa pangkat, nggih. Iku elek kabeh, tapi nek rumangsa bodho, rumangsa ina, rumangsa fakir. Maknane la tuzaku aila tamdahu aja padha ngelem sira kabeh ing awakmu dhewe. Aku wis bar ngene, kowe iso kaya aku. Aja ngono. Nggih, mergo napa? Kabeh iku nunggu Allah sing ngersakno, Allah sing nyiptakno. Aila tamdahu aja padha ngelem sira kabeh ing awakmu ala sabilil ijab ing atase dedalan gumun-gumunno awake dhewe ya sing diarani ujub. Wah anjen wong kene ikon kaya aku kok ora iso. Nggih, pokoke awake iki ndung terus diposisikno dhewe nang njero ati namine ujub. Amma ala sabilil i'tiraf anapun rumangsa bar ngene tapi ala sabilil i'tirafi ing atase dedalan ngakoni bin nikmati kelawan nikmate Allah fahasanun mongko iku bagus ya Allah kula saged salat niki nggih sedaya pertolongane jenengan malapik kula saged haji nggih pertolongane jenengan kula kuat poso pertolongane jenengan. Lah nek ngoten sae. Wa ta Allah a'lamu iku ngudaneni ay alimun ngudaneni biman kelawan sapa ae itaqo kang takwa. Mbok tega Allah ora reti. Awak mbok lem-lem dhewe. Salat, poso, zakat, nulung wong, mulang haji, umroh. Sing wong mau krana aku iku aku ya reti, sing mung gumun-gumuna nganggak-nganggakno awake dhewe aku ya reti. Huwa a'lamu bimanittaqo. Afara'aita mongko apa ningali sira alladzi ing wong tawalla kang padha mengu sapa wong anil imani ninggalake iman apa kedaruh. Wong-wong sing do mengu ninggalno iman ai irtadda tegese murtad sapa wong. Lama ayyara nalikane ngina-ngina sapa wong bihi kelawan wong liya sing murtad. Nggih. Asale moyoi wong tumindak elek, akhire dhe'e tumindak renggone kaelekan. Afara'aita mongko apa ta ningali sira alladzi ing wong tawalla kang mengo sapa wong anil imani ninggalake iman ae irtada tegese murtad sapa wong lama ayyarona likon nyela-nyela sapa wong ngolo-ngolo sapa wong biklan murtad waqala lan ngucap sapa wong inni khasyitu iqaballah. Waqala lan ngucap sapa wong sing dicela mau ini setune ingsun khasyitu iku kuwatir ingsun wedi ingsun iqaballahi ing siksane Allah.
Fadomina mongko nanggung lahu marang wong sing dinyek dicela sapa al muayyiru. Sapa wong kang nyela lahu marang wong sing dicela nanggung ngene. Ayah milayen to nanggung sapa dheweke. Anhu sangking wong sing dicela adzaballahi ing siksane Allah. In roja alamun gelem balik sapa dhewe ila syirki marang kemusyrikane. Wa atolan nuli maringi sapa sing nyelahu ing sing dicela min mali sanging bandane wong sing nyela kada ing semene. Akhire faroja mongko bali murtad sapa wong mau, bali syirik sapa mau. Wa atolan nuli maringi sapa wong sing nyela qalilan ing bondo kang sithik minal mali sanging bondo al musama sing wis ditentokno. Ya iku nalikane Ibnu Abi Hatim ngetokaken cerita hadis saking sahabat Ikrimah. Hadise kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisah medal sareng-sareng kali sahabat badhe perang. Terus wonten tiyang sowan teng kanjeng Nabi. Siap badhe nderek perang, cuma dereng pikantuk kendaraan ya kuwi onto. Terus kepethuk kancane, aku kei ya tak nggone melu perang karo Kanjeng Nabi. Gampang aku gelem aweh kowe, syarate dosaku tanggung. Yo, cukup khawatir. Terus mandap ayat niki. Afara'aital ladzi tawalla wa a'ta qalilan wa akda. Sing setunggal riwayat niku, setunggal riwayat sahabat Darraj derek medal tenggene rombongan perang. Pirsa wonten tiyang jaler sowan teng Kanjeng Nabi nyuwun diparingi kendaraan ya kuwi unta supados kangge derek perang. Kanjeng Nabi dawuh, "Wala kok ketepaan gak ana piye iki?" Akhire tiyang mau kisah. Bareng kisah kepethuk tiyang sanes. "Piye aku mbok kei unta piye tak nggone melu perang?" "Engko ngamal apik kupek lah." "Nek mau, engko dosaku tanggung." Ya, iki amal apikku pek lah. Lajeng mandhap ayat afara'aital ladzi tawalla. Afara'aita mongko apa to ningali sira alladzi ing wong tawalla kang mengo sapa wong anil imani ninggalake iman ae irtada tegese murtad sapa wong lamma uyira nalika dicela bi sapa wong utawa ayara nyela sapa wong bi kelawan wong sing ninggal iman. Waqala inni waqala ngucap sapa sing dicela inni sunne ingsun khasyitu wedi ingsun iqaballahi ing siksane Allah.
Fadomina mongko nanggung lahu marang sing dicelo al-mu'iru sopong sing nyelo lahu marang sing dicelo nanggung ayah mila yento nyonggo anhu sanging wong sing dicelo adzaballahi ing siksane Allah in roja alamun gelem bali sopong ila syirkihi marang kemusyrikane wa atolan nuli maringi sopong sing nyelohu ing sing dicelo min mali sing bandene wong sing nyelo kada ing semene. Akhirnya faroja among kembali murtad sapa wong. Wa atolan maringi sopong sing nyelo kalilan ing bondo kang sithik minal mali sing bondo al musama sing wis diomongno. Wa akda lan nuli nyegah liyane ae mana nyegah sapa wong al baqiya ing kurangane. Akda maknane akda iku nyegah. Kok iso makhudun niku dialap minal kidyah. Waya tegidiyah iku ardu solbatin bumi kang atas ardun solbatun iku bumi kang atas kasokhroti kaya watu tamna ukang nyegah apa ardun solbah hafirol bi'ri ing wong sing tukang duduk sumur idha wasola nalikan itu mekos apa wong sing duduk ilaya marang bumi atas mau nyegah minal hafri saking duduk maknane sebagian diapusi ora sida diwehi ling nembung no akda akda iku bumi atas sing ape diduduk nggo sumur rasida a indahu ilmul ghaibi fa huwa yara a indahu apa ta iku ana ngarsane wong sing nyela ilmul ghaibi utawi ngawarai barang gaib fa huwa mongko nuli dheweke yara iku weruh sapa dheweke apa ndek erti barang gaib kok wani nanggung-nanggung dosa. Ayalamu apa ndek ngerti min jumlatihi saking jumlahe al-ghaib. Nek anna ghairahu setuhune liyane wong iku yatahammalu bisa nanggung anhu saking ghair adzabal akhirati ing siksa akhirat. Lah ora bakal iso. Sapa wong mau wae teng mau iku Al Walid bin Mughirah yaiku Walid bin Mughirah au ghairuhu ta liyane Walid bin Mughirah. Wa jumlatu ain dau ta jumlahe ain dau al maf'ulusani iku maf'ul sing nomor loro li ra'aita bi makna akhbirni. Kelawan gawe makna akhbirni bajale aku kandhani cara kowe. Ha iku makne arfa'ita. Dadi Walid bin Mughirah iku metu sombonge nek kowe gelem bali kufur lah tak kei unta mbok nggo melu perang karo Muhammad. Lho aku wedi ya mbok kon bali kufur besok nek disiksa piye lho urusan siksa engko aku sing nanggung. Ngoten niku. Ya. Apa di RT barang gaib. Nek siksa iku iso ditanggung kok saja wani-wanine kaya ngono deh. Lah niki Walid bin Mughirah pelakune. Am lam yunabba bima fi suhufi Musa. Am lam yunabba balik urung pernah diceritani sapa wong mau bima klan peristiwa utawa cerita-cerita hukum-hukum fi suhufi Musa ing dalem pira-pira lampirane kitabe Nabi Musa. Ai asfari Taurati pira-pira lampirane kitab Taurat au suhufin utawa pira-pira lampiran qabla sedurunge Taurat. Wa Ibrahim lan pira-pira lempirane kitabe Nabi Ibrahim alladzi waffa kang nyempurnakake apa suhufu Ibrahim ayat tamama tegese nyempurnakake sapa Nabi Ibrahim ma ing hukum umira kang diperintah sapa Nabi Ibrahim bi iklan ma nahwu sepadane isine wahyu wa idibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun di antarane wafa alladzi wafa yaiku ayat wa idibtala wa idibtala lan nalikane nyoba sop Ibrahim ing Nabi Ibrahim sapa rabbu pangeran Ibrahim bi kalimatin kelan pirang-pirang dawuh sing jumlahe 10 nika tengene ayat niki fa tamma mongko nyempurnakno sapa Nabi Ibrahim hunna ing kalimat 10 wa bayanu ma utai keterangane ma am lam yunab bima fi suhufi Musa isine ma alla taziru waziratu wizra ukhra isine ma fi suhufi Musa antegese la taziru ora bisa
nanggung dosa waziratun sapa wong sing tumindak dosa, wizra ukhra ing dosane wong liya. Waziratun sing liya. Ila akhirih. Wa anutai'an mukhaffafatun iku an sing diendengake minas saqila saking an sing ana sidae an tegese sedune kelakuan la taziru iku ora bisa nanggung waziratun sapa awa-awaan kang dosa wizra ukhra ing dosane awa-awaan ya ai innahu la tahmilu innau sine kelakuan la tahmilu ora bakal bisa nanggung nafsun sapa awa-awaan dzamba wiriha ing dosane liyane nafsun wa an lan sedune kelakuan ai annahu laisa iku ora ana lil insani kedue para manusa apa ilama kejaba ngamal sa'a kang usaha sapa insan rupane min khairin saking ngamal bagus dadi ora iso wong sing ora ngamal kok entuk iku dak iso dadi sing entuk ya sing ngamal falaisa mongko ora ana lahu kedue wong sing ora ngamal min sa'yi ghairihi saking hasil tumindake liyane wong al khairu apa kebagusan dak iso sayun siji-wiji sithik wae ora iso tapi niki wonten ingkang nerangno khusus liyane umate Kanjeng Nabi nek umate Kanjeng Nabi saged dikirim ganjaran niku saged wis mati dikirim ganjaran dadi nek lintune umate Kanjeng Nabi panci sebatas sing dilakoni dhek ya semua iku nggih mboten saged ditambahi neh tapi nek umat Kanjeng Nabi saged nggih mulane ditalilno disedekahi dipun hajekno nggih ta ditumbasake wakaf-wakaf tanah wa allaisa lil insani illa ma sa'a semanten rumiyin wa'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullah ta'ala. Wa Dailami ulan ngeto'akan hadis sapa Imam Dailami an Abi Umamah saking sahabat Abu Umamah. Hadise hamilul Quran utawi wong kang apal Quran hamilu rayatil Islam iku sing gawa bendera Islam wa man utai sapa wong akrama iku mulyakna sapa wong hu ing wong sing apal Quran faqat akrama mongko temen bakal mulyakake hu ing wong mau Allahu sapa Allah wong kok gelem mulyakna wong apal Quran besok dimulyakno Allah. Wa man utai sapa wong ahanangi na sapa wong hu ing wong hafal Quran fa alaihi mongko tetep ing atase wong maulaknatullahi ta'ala nate Allah. Wa akhrajalan ngetoaken hadis At-Tirmidzi sapa Imam Tirmidzi wan Nasa'i lan Imam Nasa'i an Anasin qala ngendika sapa sahabat Anas. Qala dawuh sapa Rasulullah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, saiki bahas bahayane nek lali. Nek eling gedene kados ngoten tiyang apal Quran niku fadilahe. Sing winginane mpun bapak ibune dinggoni mahkota sing wadange ngungkuli srengenge. Tapi nek wong mau ngasek lali, qala dawuh sapa Rasulullah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uridat diketokake alaya marang ingsun ujuru ummati apa pira-pira ganjarane umatku hatal udata sehingga reget perkara kang kotor yukhriju kang ngetokake ha ing kudat arrajulu sapa wawaan minal masjid saking masjid ngasek Kanjeng Nabi iki diduno ganjarane umate Kanjeng Nabi nek pas nok masjid ana godhong utawa ana kertas kok gelem mundut mbuak iku ya didudono semene ganjarane semanten ugi wa uridat lan diketokake alaya marang ingsun Kanjeng Nabi dzunubu ummati apa pira-pira dosane umatku
dosane wong sing wani ning wong tuwa kaya ngene. Dosane wong ngapusi wong kaya ngene, ngrasani wong kaya ngene, mangan riba kaya ngene, mangan bandane anak yatim kaya ngene. Bareng diketokno siji-siji falam ara mongko ora mirsani sapa ingsun Kanjeng Nabi zamban ing dosa a'dzama kang luweh gedhe min suratin ngungkuli sak surat minal qur'ani sanging al-qur'an au ayatin to sa ayat uti kang wis diparingi ha ing sak surat uta sa ayat rajulun sapa lanang nasia kang lali sapa wong ha ing sa ayat wis apal ayat apa apa ayat kursi dadak lali wis apal surat kulhu dadak lali bareng dosa-dosa diketokno kabeh dhateng Kanjeng Nabi gak enek dosa sing gedene ngungkuli wong sing wis tau apal sak surat utawa sak ayat lali. Wa Abu Dawud lan ngetokaken hadis sapa Imam Abu Dawud an Sa'd bin Ubadah hadise ma minimri'in ora ana tayawa wa anta allama kang belajar sapa wong Al-Qur'ana ing Al-Qur'an summa nasya nuli lali sapa wong hu ing Qur'ane lali sing asik diwaca ngarepe sithik ya jera nyanda wonten ingkang nafsiri lali ngasek hukum-hukum sing ana nang Quran mboten digubris kabeh ora ana liya wong sing belajar Quran ngasek lali tegese disepelekno ngasek lali mboten dideres. Ora ana liya illa laqiya kejaba bakal kepethuk sapa mau Allah ing Allah yaumul qiyamah besok ana dina kiamat ajdama hale dalam keadaan kaya wong kang kena penyakit judam lepra, lepra merotoli awake. Wa hakalan cerita al Yafi'i sapa Imam Yafi'i cerita annal Imam Ahmad bin Hambal sedurunge Imam Ahmad bin Hambal Imam Hambali kala iku ngendika sapa Imam Ahmad bin Hambal ra'aitu ngipi ingsun Rabbal Izzati ing pangeran ing Allah kang duweni sifat menang fi manami sak jerone turu ingsun. Jadi Imam Ahmad bin Hambal niku ngipi kepangge Allah fakultu mongko matur ingsun ya Rabbi duh pangeran kawula bima ngangge ngamal nopo takoroba mengupayakan pendekatan diri ilaika dateng panjenengan almutakoribu nasopo poro ulama sing sami kecaket dateng jenengan Gusti poro ulama sing derajate caket kali jenengan niku ngamal sing kangge mengupayakan supados caket dateng jenengan niku nopo kola bikalami kelawan dawuh ingsun mana nih moco watai moco Quran fakultu mongko takon meneh ingsun bifahmin au bigoiri fahmin bifahmin nopo kedah kelawan faham au bigoiri fahmin utawa ora faham nggih saged ngoten niku kedah faham tah mboten faham nggih saged Gusti kala dawuh sapa Allah bifahmin podo go kelawan faham maknane aula utawa ora faham maknane wa bighairi fahmin lan kelawan tanpa faham maknane dek faham dek ora faham mergo nopo hadis sing wingine wong munafik maca Quran. Nah, nggih, iku kan ora bakal dilakoni wong-wong munafik. Niku mawon ijih ana pengaruhe, napa? Kaya kembang, ambune wangi ning rasane pahit. Ijih ana pengaruh apike. Tambihatun utawi pirang-pirang pepenget. Aha dua te nomor sijine tambihat anna tilawatal qur'ani sedune maca qur'an afdalu iku utama min sairi anwa'i dzikri dibanding sekabehane macem-maceme dzikir
al-ami kang umum alladzi lam yakhussa kang ora khusus apa dzikir biwaktin ing dalem siji wektu au mahalin utawa siji panggonan. Maca Quran dibanding dzikir utama ndi? Utama maca Quran. Kejaba dzikir-dzikir sing duwe wektu khusus, duwe tempat khusus. Contoh dzikir sing duwe wektu khusus ba'da salat. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa qayyum adu la ilaha illa anta la syarika la mulku alhamdulillahi ala kulli syai'in qadir. Subhanallah subhanallah subhanallah. Sak teruse niku kijengene duwe wektu khusus. Dzikir iku khusus diwaca bar salat. Dadi nek kula jenengan bar salat langsung maca Quran karo bar salat dzikir Allahumma antas salam utama dzikir Allahumma antas salam. Nggih, tapi nek dzikir sing secara umum karo maca Quran utama maca Quran. Nggih. Utawa dzikir sing secara khusus contoh diantarane donga songo sing diwaca nalika tawaf. Nggih, panggonane khusus nang bengkabah Ka'bah. Nggih, mbok waca nang liyane iku ya ora entuk. Nggih, sa'i. Iku dibanding karo maca Quran, ya utama zikir niku, donga niku. Wa hiya utawi maca Quran nadzaron kelawan ningali wa fis sholati lan sak jerone sholat wa bil laili lan ing dalem wektu bengi wa nisfihi lan separone bengi al akhiri kang akhir wa bainal isya'aini lan antarane maghrib isya wa ba'da subhi lan sause salat subuh waktu subuh salat subuh wa fi afdalil awqat lan ing dalem paling utama utamane wektu iku afdalu luweh utama tegese maca Quran ngerti karo orang ngerti apalan utama ndi utama ngerti nggih tegese wong mau apal tapi macane tetep karo ngerti karo apalan utama ngerti mergo nek ngerti mripate melu entuk ganjaran nggih nek apalan nan ora mripate. Maca Quran sak jerone salat karo sak jabane salat utama le maca sak jerone salat. Bahkan di antara hikmahe gampangake ora lali. Niku nek ling maca sak jerone salat. Dadekno ora gampang lali. Maca Quran nek wektu bengi dibanding karo wektu rina utama nek wektu bengi. Maca Quran wektu bengi tapi bar jam rolas luwe utama dibanding sedurunge jam rolas. Maca Quran wektu antarane maghrib tutuk isya luwe utama dibanding sing ora antarane maghrib tutuk isya. Maca Quran badane sholat subuh luwe utama dibanding sakwuse sholat liyane. Maca Quran nang nggone waktu-waktu sing utama luwih utama dibanding maca Quran nang nggone sembarang waktu. Waktu-waktu utama kados napa? Id. Tutu utama kados nggone Arafah, Tarwiyah. Iki waktu utama, bulan Ramadan. Far'un. Utawi cabang hukum yusannu disunatake. Tartibuha apa ngurut-ngurutake wonten sing tartiluha wonten. Eh? Ha niku bener. Sing cetakan anyar iki tartib digenti lam. Eh? Tartil ra? Ha. Yusanu disunake tartiluha. Nah, ngoten nggih, mboten tartibuha. Digentos, digentos. Sing cetakan ninggal niku nganggo lafal tartibuha sing leres tartiluha yusanu disunake tartiluha apa tartile qiraah tartil iku antane huruf siji karo sijine beda cetha bedane a'udzu billahi minasyaitonir rajim antarane hamzah ain wawu ba lam cetha kabeh
Ulamine tartil. Yusanu disunake tartil wa apa maca tartile Quran. Hatta lil ajami saengga kedue wong ora Arab. Alladzi la yafhamu kang ora paham sapa wong ing Quran, senajan ra paham Quran tetep macane sing tartil. Tartil ku apa wa huwa te tartil ku al intiqalu oleh pindah min harfin saking siji huruf ila harfin akhara marang huruf sing liya. Bita'annin iku kelawan alon-alon. Ning oleh alon-alon bila wakfatin tanpa mandek. Ya engko kalonen leren mandek. Iya kana budua iya ka nasta'in ora usah ngono. Nggih. Cetha ning ora usah mandek. Wa harfu tartilin utai maca sak huruf tartil afdalu iku luwe utama min harfai ghairihi dibanding maca rong hurufe ora tartil. Qala Ibnu Abbas dawuh sapa sahabat Abdullah bin Abbas. La an akra ayakti lamun maca ingsun suratan ing sak surat. Urat tilu kang tartil ingsun ha ing sak surat ahabu iku luwih tak senengi ilaiya marang ingsun min an akra'a dibanding yen to maca ingsun Al-Qur'ana ing sak Qur'an kullahu ya sekabene sak Qur'an 30 juz ning bi ghairi tartilin tanpa tartil ya biasane nek semaan ampun buru cepet hatam ya mangke sing model ngene iku karo maca surat Yasin utama maca surat Yasin nek sing disemak ngasih angel niku. Lha luwih ada kencang ngegila wong nyemak khataman ngoten niku ra. Bareng mandek matur ngoten niku saged dicepetake malih Pak. Saged bareng dicepetno tinggal mulai. Lha sampean kok mulai ya sing tak semak apane? Wong malaikat ora paham ngoten. Alima Basira Guru Rahim kan niku ta. Mboten saged disemak. Adee nganggo dasar. Imam Syafi'i kan nek Ramadan bengi khatam pindho terus ditiru. Ayo ora metu hurufe. Imam Syafi'i khatam pindho terangane ijeh bitartilin. Nggih, khatam pindho tur tartil. Ngene ku jenenge apa? Karomah. Dadi keramat ku ya aja ditiru. Da iso kula jenengan niru. Tartil kok sedina khatam pindho den saged. Qala ba'duhum semanten lumiyin. Wallahu a'lam. Maulaya salli wa lim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi huwal habibul ladhi turja syafa'atuhu li kulli hawlim minal ahwa li muqtahimi ya rabbi bil mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadi wa ala ali wa sahbihi wa sallim. Arinal haqqa haqqa warzuqna tibaah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allimna ma yanfa'una wanfa'lana ma 'allamtana warzuqna ilman nafi'a wa amalan salihan mutaqabbala.
Rabbana ufir lana wali walidayna warhamhuma kama rabbayana sigara. Iftah lana babal futuh ya Allah, iftah lana babal ridha warrahmah. Wallahu yu'tina uluman nafi'ah. Ighfir lana wakhtim bihusnil khatimah. Rabbana hab lana min azwajina dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.